Bismillahirrahmanirrahim. Qala Malik rahimahullah ta'ala. Wa nafa'ana wa nafa'ani bi ulumil fitaraini. Amin. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa ja'alna lan dadiaken sapa ingsun mimbeni aidihim saking antarane alang-alang kufar, dadiaken saddan ing let-let atau buton, saddan ing let-let. Wa min khalfihim lan saking alam burine kufar pira-pira wong kafir saddan utawi let semacam dinding goi. Wa usaina mongko nungkepi sapa ingsun kufar. Bahwa mongko tawi kufar iku lan siruna ora padha bisa ningali sapa kufar kabeh. Nuzilat dan turunaken apa dilayat wiki layat di riwayatin ing dalam riwayat suci pihak Abu Jahal ing dalam hakikat Abu Jahal wa sahibihi lan kancane Abu Jahal min Bani Makhzumin saking kaum Bani Makhzum. Wadzalika utawi mengkono-mengkono riwayat iku anak Abu Jahalin teman satune Abu Jahal iku khalifah supoto sama Abu Jahal. Supatane lain ra'aitu dibari lamun lain ra'aitu yaktine lamun ningali sapa itu Muhammad dan Muhammad yusolli hale lagi sholat sapa Muhammad la ardhokonna mongko yaktine balang temenan sapa ingsun. La ardhokonna mongko yaktine balang temenan sapa ingsun rosahu ing sirai Muhammad bil hajari kelawan watu. Patahu mongko tumeka sapa Abu Jahal kanjeng Nabi. Wa huwa kali tawi kanjeng Nabi iku yusolli lagi sholat sapa kanjeng Nabi.